Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang berada di Desa Pundenarum, Dukuh Telogo. Wah, terlihat ada banyak ara-araan di sini. Wih, sudah mulai bikin. Kita takoni sisi iki sapa jenenge? Gede. Mas Gede kelas berapa? 4. Kelas 4. Wong di? Bilo tekan kene. Niat nonton berarti iki. Ki sapa? Faris. Kelas berapa Faris? 3. Kelas 3 iki. Yoga Yoga kelas berapa ga? 5. Nah, iki aku tak metuki Mas iki. Nyon sewu Mas yo ganggu waktune sampean. Siap. Mas sapa iki jenenge Mas? Mas Bayu. Mas Bayu. Ini memang bikin kerajinan seperti Mas ya? Oh, iya. Ini pesanan atau bikin sendiri Mas? Ini pesanan Pesanan dari dari berbagai macam. berbagai daerah, berbagai kecamatan nggih. Nggih. Paling jauh daerah mana Mas yang pesan sampean Mas? Paling jauh itu daerah Jeporo. Daerah Joro. Mantap, berarti langganan sampean ya? Oh iya. Karena saya hitung tuh ada 6. Mesti kan pesanan KB. Sampean tekel dhewe ngene iki. Iya, tekel duwe. Ampuh men. Laki-laki sejati ya. Tapi urung punya istri belum ra? Lurung. Oh. Menawa duwe anak bojo. Oh ngene guys. Iki prosesnya ngene cara nempel-nempele. Oh iki. Buatan kepala. Ya, sak semen Mas yo. Duh, iya. Apa? Iki apa? Iya, kertas sama buku. Oh, sama buku. Masak semen terlalu kaku. Oh, tak kira sak semen. Oh, ya iki deh. Iki deh, kira. Ini khusus gengge Kepala. Oh, nek kepala gowo sama buku. Iya. Luwih elastis ya. Nek tuh enak dipasang. nek iki kaku. Ini kaku. Kaku. Oh, iki pelajaran iki, penting iki. Oke, mantap. Wis, kita coba sing kae sik. Ki, guys, ki bagian awake iki merkekel kotak-kotak mantap. Bagian kakinya. Wis, mantap. Ini juga iki koyok semar iki. Potongnya gede kok buto. Iki hampir semuanya gogo Mas ya. Kayak ono pring iki senjata iki seperti gada ini. Palu gada. Kalau ini melengkung ini seperti ekor. Ki rancangannya seperti ini. Oh, ki kuda-kuda nih. Wis. Terkait harga boleh disampaikan Mas? Bisa Berapa ki? 2 jutaan. Sekitar 2 jutaan ki? Iya. Untuk apa? Nek 2 jutaan untuk apa? Ini untuk terima jadi. Terima jadi ya? Bersih ya? Tompor sik ya? Iya. 2 juta wis ono lah intine ngono ya. Bagian rancangannya seperti ini, seperti asli guys karakternya guys. Ini ki otodidak Mas sampean. Iya. Wis suwi nganu sinaune. Sinamane wis suwe. Dono sing marai. Ora ono. Lah sampean modele sampean apa? Anu, nonton YouTube. Apa ngarang-ngarang dhewe? Yo ngarang dhewe. Iki ning dhewe ora ono gambare kabeh. Ya, tapi kan sesuai request kudune ya. Nah iya ini pintere sapore iki. Ajaib iki. Mas Bayu iki. Iki kecil iki. Iki kecil juga bisa. Wah 2 jutaan sudah dapat. Tinggal bersih ngambil wis ngono pokoke. Jadi sudah bisa. Sudah bisa. Iki pedang ya. Pedang. Iki kukune iki set. Wah, kukune iki koyok karet bahane. Spon Mas ya? Spon anu sehati. Nggih. Bahan-bahan ngene iki. Iki pring teman-teman. Sak semen. Jadi kena gawe ilmu iki mau. Kukunya ini jadi spon juga. Kakinya besar banget iki kakinya. Rene kan do nonton ki ya? Biasanya Rene do nonton. Lah pengen gawe pra? Bilomu wis do gawe burung bilomu? Bilo wis do mulai gawe burung? Bilo 1 sampai 7 wis gawe burung? Biasanya disi bilo kok. Iki. Bambu pring. Oh, iki ternyata naga teman-teman, ular. Iki ternyata ular. Tuh. Iki langsung dikai kabel. Mantap. Wis. Oke, nanti silakan nomor yang tertera ini di chat atau di WA, di telepon monggo. Masih suwante pokoknya. Di daerah Pundenarum Karangawen.
Santai sekali Mas ya gitu. Suwante wis agar ditelepon dhewe ya. Harga langsung deal mawon, rasa lewat makelar-makelaran. Ki langsung ngomong. Saya tadi izin untuk minta nomor ya. Langsung wae nyang-nyangan dhewe. Ngantek omahe gitu guys, iki ngantek omahe sesek ngenten niku. Gitu. Gitu. Targetnya Ramadan ini bikin berapa, Mas? Kemungkinan akan membuat 10. Kemungkinan targetnya 10 nggih. Ya. 10 sebulan nyandak? Nyandel, turah. Wah, sampean iki tenagane pura. Oh, tau turu, Mas. Ini sampean lanjut bengi ra? Lanjut. Turun kadang jam 2. Jam 2. Ketok iki yo kanggo nongkrong barang ketok iki. Rame ya. Nek ngerti konsep tata letake sampean iki yo kanggo nongkrong. Wong iki kita bekas warung, ini bekas warung, kafe mungkin Mas ya. Angkringan. Kayak no gerobake angkringan. Usahane jenengan dhewe berarti. Nggih. Maune. Terus saiki ara-araan. Mas nek Idul Adha ngono ya untuk orderan, Mas? Ora. Ora. Idul Fitri tok. Kadang kan Idul Adha do gawe to kadang. Bocil-bocil iku. Oh. Iya sih, Bunda Naro mau cilik-cilik wis gawe. Sampean nih nek gawe ini inspirasi dari mana, Mas? Inspirasi dari diri sendiri loh. Maksudnya dapatnya itu pas ning WC, apa pas ngalamun, apa pas apa pas ngrungokno musik. Ngam. Kadang pas delok TikTok ngono kae. Oh. Oh, go-go ngono. Oh ngono. Mantap. Sangar ya. Tenan. Soalnya iki nek saya pribadi sih tidak bisa bikin ngene-ngene iki ra iso aku. Iso aku mau nyangkem tok asline. Ndak iso. Gawe terampil tangan ngene iki tidak bisa. Iki lem gawe dhewe apa piye, Mas? Ini pati kanji. Pati kanji. Iki digodhog iki berarti. Pati kanji itu niatnya tambah raket apa ben irit apa pripun? Ya emang pati kanji, Mas. Ben raket ya? Nah, liyane malah ra iso. Malah reso. Kayak lem-lem fok ngono kae? Dak gathuk Mas ya? Dak masuk. Lempok iku suwi garinge, Mas. Oh, ngoten. Garinge terus kerapetan. Pilih ngene iki langsung fokus. Oke, mantap. Pokoke iki gini iki. Sangka pring, guys. Iki pring jebule. Kreatif. Harus dilestarikan ini orang-orang kreatif seperti ini karena hidupnya tidak bergantung pada pemerintah gitu. Pokoknya mandiri, usaha sendiri, ya berkarya, mumpung jenom. Oke, jadi itu dulu teman-teman. Silakan yang ingin pesan langsung pesan saja di chat ya. Pokoknya nomor saya tampilkan di layar, silakan dicat sendiri terkait harga dan sebagainya dan request bentuk atau karakter. Bebas. Nonton Mas ya. Terima kasih ya Mas Bayu. Sampai berjumpa lagi nanti saya datang ke sini lagi di hari kesekian lah. Tak lihat progresnya. Oke. Oke, dino antara setu aku tak rene kok. Ojo. Ya minggu berarti. Ya yes, insyaallah tak minggu tak rene. Oke, terima kasih. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.